Bayu. Mbok dunggahan titik to, Mak? Dus, blecis. Gimana nek kamu? Pak. Cangkemmu gimana wong takon ning sawah. Arep bocah nang ndi neh? Bocah tuku nomor neh. Tak taboki lho ngoh nek anak gua warai tuku nomor. Cangkemmu ki lho ngoh nek diomongi aja mencar-mencar kaya ngono kuwi. Tak puk parut sisan kowe engko. Gimana wong sik ning sawah mulai sik sore. Nek kowe sir ngenteni, entenono ning kono. Aku tak nyampeno gaweanku ning mburi kono lho. Lah kowe iki arep nyandi? Aku tak ngenteni jero omah to, Pak Mo. Ya entenono njaba kono ae ora usah mlebu ritek, kingku malah mbok anggap omahmu dhewe mbok kae sloro antek kabeh ngono. Oke.